Ya Allah, mohon saja aku tak bagi-bagi sarung cap. Ah, pokoknya sarung mangga ini mendunia pokoknya. Sarungnya Abah Anza. Enggak sarung mangga, enggak bahaya ta. Tahun 2024 dan seterusnya enggak pakai sarung mangga, pekok. Wis saiki mangga kor yo asik asik nonggone TikTok. Kata-katane ana Pak Lurah Kalimantan Selatan ngono. Tak kei sarungnya langsung, sarung mangga. Sarungnya dibuka nambah keluarga. Ngono. Sokoe sapi-api ya. Sarung mangga, sarungnya melayang, mangganya terbang. Cahine cahane tah cilik bareng sarung mangga, sarungnya dipakai, mangganya diemplok. Ngono bareng. Saya aku pengen nelok iki, aku duwe kanca sekolah SMP. Biyen kanca kula sekolah SMP. Saiki mah uripe nang kene dadi banser. Jenenge Karjo. Sopo? Tambahi Agus bareng. Pane biyen kancaku sekolah jenenge Karjo kok. Ayo, ayo Mas Karjo, munggah Mas Karjo. Mas Karjo, Mas Karjo, iku kanca kula sekolah SMP. Terus sak derenge ayo kalih ngenteni Mas Karjo munggah. Saiki sapa ya sing iki sebelah jamaah. Ya wis baju putih gak apa-apa. Heeh. Di situ aja ndak usah naik, Mbak. Ndak apa-apa, di situ ae. Mas mic operator, operator. Ada mic. Kalau bisa yang wireless ya, kalau bisa yang wireless. Salam. Nah, sini. Amit. Nggih, temu mriki. Niki nganggo mic niki, Mas. Halo, halo, halo. Mbak, duduk dulu, Mbak. Duduk dulu enggak apa-apa. Aku teman tak lama. Ayo wis tau to kene to. Ayo salam dulu ning jamaah, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki kanca kula. Kula mboten ngerti lek jenenge ana Aguse mboten ngerti. Mboten napa-napa. Nek ya mboten usah kula takoni namine sinten wong. Niki eh? Niki kanca kula sekolah SMP. Leres Mas nggih. Nganggo mic. Nggih. Kula malah anu nostalgia. Tapi beda desa. Kula desane Simorejo, Kecamatan Kanor. Sampeyan desane napa Mas? Sumberwangi. Sumberwangi. Dadi desane Mas Agus Karjo niki sakilene desa kula. Ngaten. Hah? Lek ten mriki jenengan desane ten desa napa? Klet. Oh ya Klet iki desane sampeyan berarti. Masyaallah. Nggih, wau kula jenengan mampir sedhek lho. Laturi mampir wau. Mboten sakniki istrine sampeyan? Istri nggih, mriko Lamongan iki. Istri mriki merantau iki. Masyaallah. Soale kula eling biyen kula nate undangan ngaji ten Lamongan, nek mboten salah desane Kebalandana. Meres pak kula iki niku. Desane Morosepah kula. Oh, desane Morosepuh Kebalandana. Nggih. Berarti istrine jenengan iki Kebalandana kono. Nggih. Jenengan tangga kula, kanca kula SMP, bojone wong Kebalandana. Terus manggen ten kene keling mriki? Klet niki. Klet mriki? Nggih. Merantau. Merantau iki. Manggene ten pundi? Ya ten belakang pasar iki. Klet pasar. Caket mriki. Aku kira takon dirimu. Nggih. Kelat peken, kelat peken. Mulai tahun pinten merantau mriki? 98 nggih. Lho, pas krismon nggih. Berarti mulai 98 punten mriki? Nggih. Tapi samangkin pun kagungan griya piyambak ten mriki. Nggih, nggih mriki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Putrane pinten? Putra kalih. Kalih putrane. Niko nderek iki. Pundi? Niko iki. Oh niku bojone sampean? Putra iki. Putra. Putra sing Mbajeng. Putrane Mbajeng. Nggih. Terus sing anu sing istrine sampeyan pundi? Tilem iki ngora iki. Astagfirullahalazim. Lho kok gatiken budal ngaji. Mboten nderek iki. Ma, enggak ada anak cilik to? Mboten ya, namung kalih kok iki niku sing Mbajeng sing setunggale kuliatan Kediri iki. Lah iya kok iso turu ngorok wisene. Wong bojone dadi banser kaya ngene kok. Masyaallah. Ya wis, Mas kangen aku mbek sampeyan. Nggih. Biyen iki kanca sak kelas tapi beda ruang. Nggih to? Nggih. Sama ning ruang apa? Ruang A.
Ayi. A, aku C. C. Tapi kon Ayi. Engko sik rungokno. Le, rungokne. Zaman angkatan kita dulu, bocah sing pinter-pinter manggon ning ruang apa? Ruang. Heh? Ruang C. Rungokno kupingmu. Tapi kula ten A ya ranking 1 terus Ayi. Iya. Sik to, sik aja ngeyel. Meneng wong-wong iki le wong-wong ben ngerti. Zaman angkatan kita dulu, murid sing pinter-pinter dikelompokne, nggih napa mboten? Nggih, nggih. Ten ruang napa? Ruang C. Lho, krungu kupingmu. Aku masuk ruang apa? C. Wek. Terus rungokne to. Sak ngertine sampean kula ten ruang C niku kula ranking pira? Paling ya paling pertengahan iki. Antemi pisan niku. Gayamu ae. Kula niku dalam sejarah enggak pernah ranking 2, enggak pernah. Enggak pernah. Mesti 17, 18. Ayo sing jujur tak antemi ora gem jujur engko. Ayo ngomongo. Ya ben ditiru karo bocah cilik-cilik kuwi lho. Piye ngomongo? Sing kula imut niku pinter kori iki. Naringke kula kok supe ya iya. Masyaallah. Biasanya ten kecamatan niku jenengan sing lomba bagian kori, kula sing tertib salat iki. Apane? Ruang ayi bocah goblok-goblok gitu ya. Mulane dhek didelekno A. Dadi untuk menghibur, dadi zaman kula niku kan umume sing pinter kan didelekno ruang A. Tapi seangkatan kula iku malah diwalik. Dadi biar ada semangat mereka itu merasa apa ya ditaruh di ruang A itu biar mereka merasa dianggap pinter. Padahal asline oon-oon. Poli pinter poli iki mbiyen sak grup ambek aku ya iya. Bal-balan poli sak grup ambek aku mbiyen. Jadi kula niku mbiyen sekolah ten SMP. Iki padha kalih niki. SMP-ne nang tengah sawah. Tapi jelas pinter aku ambek iki sekolah mbiyen. Modele ra ngaku dhek modele. Kudu tak jongkrokno. Eh, matur suwun Mas, matur suwun. Wis ngeten iki wis dadi apapun yang penting manfaat. Yang penting manfaat. Nggih. Astagfirullahalazim. Kula niku biyen lomba kori kula, lomba puisi kula, pokoke sing lomba prestasi-prestasi, lomba bidang studi kula. Nek lomba bal-balan iki. Mulane saiki dadine yo ngene iki. Orang aku tak jongkrone. Kalah iki, kalah iki. Lah saiki kok iso tibono kene ngawal aku. Matur suwun Mas, matur suwun. Kene nek pas sami-sami iki. Wangsul Bojonegoro mampir. Nggih, nggih. Mboten mampir kedap nang dalem kula iki. Oke, aja ngeyel aku wis telung dina rung mulih iki. Dek, ana sarunge sing batik apa ora? Bro. Ana sing batik. Oh, kene kenang-kenangan. Ya ya tak kei loro, tak kei loro. Hah? Nek sing tongkas lek ngono. Nah, ya tak paringi sarung dua. Alhamdulillah. Sing batik wis telas, Mas. Kata-kata hari ini. Kata hari sarung. Ayo pokoke kata-kata hari ini tak paringi dua. Sarung mangga, ayo kata-kata. Waryai. Mangga. Ngene kok ngaku ranking 1 lho. Ranking 1 ya langsung to, ayo. Kayak misale sarung mangga adem di burung. Nah. Iya. Sarung mangga mantap di burung. Sanjange jenengan ngoten. Lha aku iku nirokne enten lare alit niku ngoten. Nggih. Ya sampean yo nggih kata-kata liyane to. Ayo cobi. Ayo. Ya. Sarung mangga enak dipakai sepanjang masa. Ngoten ya? Wes. Ayo wes, matur suwun. Eh, aku titip kanggo putrane sampean. Makasih, makasih. Meneng tak antem ya. Yo rasa nginceng ngono.
ngintip-ngintip. Sekali-kali ya nyangoni koncone ayi. Iya ya. Mestine wayahe lek tambah yo ndekne sing nyangoni aku sing tekan kene. Gak apa-apa no. Jenengan konoan pun konon ji. Jeneng beda ji jenengan ji. Aja melas-melas to yo yo. Astagfirullahaladzim. Aja melas-melas. Ora tegel aku. Iku menek kanca-kancane awak dhewe ningali. Iku kan kancane awak dhewe kan kata sing ningali. Winginane tak gawe reuni nanggone pondok. Saman ra teko soalnya sing teko sing pinter-pinter tok. Sing kanca denane meninggal kok iki. Sinten kok? Pak Sukut. Nggih, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nggih, niku ketua OSIS kita dulu. Lah niku sing punya inisiatif ndamel reuni winginane ten pondok. Ngumpul kabeh tak sangoni kabeh tak kei sarung kabeh tapi khusus sing pinter tok. Mulane undangane ora tekan gone sampean. Undangane mboten tekan sampean tok, mboten tok? Mboten iki. Wancane ora pinter ya. Tapi kula dikabari sikit ya. Alhamdulillah guru-gurune nggih kata sing derek pas niku. Dadi sing bocah pinter-pinter lanang wedok tok. Nduke. Kowe meneng to, ben lali wonge. Malah dielingne. Titip kanggo putrane. Alhamdulillah iki. Barokallah iki, barokallah. Putrane mek loro ya tak paringi loro. Alhamdulillah, barokah. Matur nuwun iki. Kanggo ibuke sing ngoro. Matur nuwun iki, mengke kula paringke iki. Niki mboten saged korupsi iki putra kula ndelok iki. Mulih kula paringke mengke ya. Uang tutup mulut. Alhamdulillah iki. Kok kandake 150 wae. Alhamdulillah, matur nuwun iki. Nggih, sami-sami. Nggih, nggih. Wis entuk sarung loro lho. Nggih, salam ten bojone sing nembe ngorok nggih. Nek ten bojone goro mampir. Insyaallah, matur suwun Mas, matur suwun. Ya Allah, tepuk tangan untuk Mas Agus Karjo. Selamat, wis seneng aku khidmah dadi banser, Masya Allah. Top. Apa takon nyanyi yo. Sungkan kanca. Ayo ganti sampean. Mic sing wireless ada enggak? Waduh enggak ada. Ya wis aku sing ngalahi nganggo wireless. Halo. Itu ada. Dah, ya. Cik. Alah gaya cik. Kayak penyanyi profesional lah. Cik. Jenengan mboten kenal kula tambah? Enggak blas. Ngatek mbah kula. Kula niki penyanyi kok. Oh, makane kula cik ngoten. Kebiasaan, Mbah. Cik. Penyanyi sing serap ayu. Didongake, Mbah. Namine sinten? Supaya payu. Namine sinten? Namine Winda. Mbak Winda. Okay. Nama lengkap? Winda Triana Dewi. Asli. Nama asli. Nggih. Okay. Mboten tambahan. Mboten. Winda Triana Dewi. Dewi. Nggih. Okay. Jenengan kok tepang kali Mas Agus niki wau? Kula mboten tepang. Lho mau kok Mas Agus. Niki lho, Mbak sing pakai kacamata. Iya. Daleme pundi Mbak Winda? Kula jenengan mampir, Mbah. Monggo. Mangke tak damelke kopi. Sik tok. Soal mampir itu soal belakang. Wong kula karo kanca kula Mas Karjo wae sik ngoten. Sik tok, daleme pundi aku takon. Daleme mriki. Pundi? Mboten kula beto. Dalamnya kelet ploso. Oh ya sami kelet nggih. Jenengan kelihatan semangat banget ngaji ini mulai okay. Awal tadi. Dari kemarin malah Bah. Kula sampun WA niki lho Bang P. Undang aku pundi kok mboten diparingi ngoten. Kula kan deg-degan mangke nek mboten gadah undangan mboten saged mlebet mriki, mboten niku kelihatan abah nanti nek dari belakang kan enggak kelihatan, nek dari depan kan piye ngono.
Terus maksudnya pripun? Oh, sing nang jero ne pager iki ngangge undangan. Saya dapat undangan. Oh, gitu. Terus diparingi undangan. Diparingi kula pun semangat. Bojone kula malah ngeten. Yeah. Alah, pamit lunga pengajian padahal pengen dinotis Abah Anjang. Ngoten to rene? Maksudnya dihipnotis. Dinotis. Oh, dinotis, Mbah. Oh, pengen dinotis. Nggih, kok temenan, Mbah, kaya ngipi niki. Tapi pamit to niki wau kali bojone. Pamit. Pripun lek pamit pripun? Nggih, kula berangkat ngaji, ngaos ngoten. Lek pamit piye? Niki bojone kula kesah parkir ten mriko, Mbah. Oh, njogo parkir. Nggih. Kula sing mriki. Ya wis, nggih. Top, top. Engko tak kongkon nyanyi, tak kongkon nyanyi. Lho. Putrane pinten? Kalih. Cowok cewek? Cowok cewek, alhamdulillah. Masya Allah, semangat. Aku seneng Mbak iki mau kit mau leh ngaji semangat banget. Mbok paham mbok ora pokoke. Paham, Mbah. Paham, aku ngerti. Wong paham karo enggak iku ngerti. Dhe'e paham kok. Nggih. Paham, ngerti. Jangan lupa niku, Mbah. Apa? Sarung. Iya, engko. Tenang. Nggih, kenang-kenangan, Mbah. Nggih, tak paringi sarung, wis gampang wis engko. Kanggo bojone sampean. Saiki nyanyi sik. Nyanyi napa? Terserah jenengan biasanya nyanyi napa biasanya? Sebotol minuman malah nyuri niki. Pripun? Tapi dirike tak gantos. Biasanya nyanyi napa biasanya? Dangdut. Kula nyanyi dangdut. Oh, biasanya dangdut. Nggih. Mboten dosa apa? Mboten. Kok enek wong nyanyi kok dosa? Nggih, soalnya kan kadang aku ya seneng kok lagu dangdut. Nggih, napa lagune? Napa duit? Ayo duit, Mbah. Ayo duit. Tapi aku lagu dangdut iki sing model kaya Roma Irama. Roma Irama. Ngono-ngono kuwi. Nggih niki Roma Irama napa kerinduan kandas? Napa? Yo kan kandas ya ora Roma Irama kok. Mboten. Enggak. Jajal sih, sampean nyanyi jajal tak rungokne ya. Minta lagu apa? Ibu-ibu. Kok bebas aku bingung, Mbah. Duet mawon, Mbah. Ayo Winda, aku gak iso nyanyi Winda. Ayo, Winda aja yang nyanyi. Gara-gara pergi ke solawatan, aku melihat Abah Anza. Terus? 500 loh, Mbah. Biasanya semonten. Allah ya Karim. Aku kok matres lali lirik. Sebenarnya pun tak siap ke dari rumah itu. Tapi kok aku bodoh. Aku biasanya like ngomong ambil jam aku tas. Bah, pantun aja mau, Bah. Kenek Winda ya aku sudah karu-karuan. Pantun apa? Lagu pantun. Maksudnya lagu Melayu ya. Mboten iki pantun mawon kata-kata. Kata-kata ya wis. Gejal tak rungokno. Oh, gak sarung sik iki. Heeh, piye? Kamu di sawah, aku di ladang. Kamu yang di bawah, aku yang bergoyang. Loh, maksudnya goyang ten panggung niku lho, Mbah. Nggih, ha? Leres ta ngertos jenengan? Gak ngerti. Wes selawatan ae Winda, selawatan. Tepuk tangan. Kak, selawatan, ayo selawatan. Sareng-sareng ya, Mbah. Nggih, selawatan, ayo. Suaramu itu kalau dipakai selawatan bagus insyaallah. Ayo coba selawatan. Tapi kula mboten pinter ngaji, Mbah. Mboten, nek selawatan mesti iso. Ayo. Ayo nek selawatan mesti iso. Ayo. Aku kok terus ngebleng sih, Mbah? Kula niki. Masa? Mangke dalu malah mimpi kula pripun jenengan? Kesetrum, Mbah. Kesetrum dewa kan isine ngoten. Uang nek kepengen pripun dewa udune nyetrum. Lah jenengan nyetrum kula kan? Ya Allah ya a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aku berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Ayo Winda selawatan mawon. Ayo. Sareng-sareng nggih, Mbah. Ayo nggih, ayo. Allahumma sholli aku izin. Ayo sarang-sarang Mbah kula. Nek nyanyi mboten izin kok selawatan. Mboten nek kula bayaran nek nyanyi. Mangke bayaran pinten? Wis tok selawatan ayo. Allahumma sholli sholatan kamilata wa salim salama
Taman ala Sayyidina Muhammadin. Kok mboten adi? Ayo to bareng. Tan halu dikil qadwa tan fariju bihil qurabu watu qada bihil awaiju watun nalu bihi rogo. Moh aku ora nyawer kok. Baturene niku kan sedekah, jenengan sedekah kalih penyanyi, mangke rezekine tambah. Mboten. Ora ana dalile. Mboten enten dalil, tapi kan jenengan mencopan coba, Nabi coba Muhammad. Lagu yang paling jadi favorite sampean, lagu apa? Adakah kau setia, Bang? Coba kaya apa lagune? Gak ana musike. Wis to coba. Sejak aku mengenali dirimu, bermacam dugaan yang kuhadapi. Adakala tersentuh rasa hati, adakala cemburu melukai. Namun aku tempuhi dengan sabar. Sejak aku jatuh cinta padamu, perasaan aku sering terganggu. Adakala aku rasa curiga, adakala semacam tak percaya. Adakah kau setia kepadaku? Oleh karena hatiku setia, sebab itulah teguh cintaku. Oleh karena hati sudah terpikat, sebab itu aku jaluk sarung. Pas bah, nyuwun sarung bah. Kena. Mboten disangoni bah, pun nyanyi ping tiga. Kata-kata sih, kata-kata. Sarung mangga. Ayo. Sarung mangga. Sarungnya saya terima, Abah Anja yang membuat saya terpesona. Ayo bah. Gombal. Mboten apa-apa. Kangge kenang-kenangane jenengan mangke dalune kok masuk ke mimpine jenengan bah. Tambah keluarga. Sinten? Ya, kayak kena. Oke. Iki nek rada kaya ora mingkem-mingkem. Terima kasih. Pohon, matur suwun Mbak Winda. Aku salah nunjuk orang. Matur suwun. Ngapunten Pak Kapolsek, izin. Alah biasa duet sampe ndekne ngono. Ya Allah ya Karim. Anak kecil sekarang, anak-anak ada enggak? Ini jatangi turu kok iki. Enak, ayo. Salam sik, Bu Anter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kamu namanya siapa? Adifa. Adifa. Rumahnya mana? Tulakan. Tulakan itu mana? Donorojo. Oh, Donorojo. Kamu kesini sama siapa? Ibu kalih bapak. Oh, ibu kalih bapak. Okay. Saya ngengken minggah meriki sinten. Bapak. Oh. Bapake ten pundi sakniki? Mantuk. Lho. Jare sing ngengken munggah mriki bapak, mosok bapake mantuk. Ibuke ten pundi ibuke enak? Teng niku. Oh, berarti sing ngongkon ibuke niku, sing lemu niku ibuke sampean. Nggih. Namine sinten ibuke? Anis. Anis.
Kamu Adifa ya? Sekolahnya kelas berapa? Kelas 2. SD apa MI? SD. SD. Nanti kamu kalau sudah lulus SD pengen mondok apa enggak? Mondok. Bener. Okay. Cita-citanya pengen jadi apa kamu? PNI. Iki cah tas-tas tenan iki jawabane iki. Kamu enggak pengen jadi kepala desa? Mboten. Mboten pengen jadi dokter? Mboten. Pengen jadi tentara? Nggih. Mboten pengen jadi kiai? Mboten. Mboten. Kenging nopo kok milih jadi tentara? Ben nopo? Perang. Perang karo sapa, Nak? Perang karo sapa? Israel. Israel. Ya iki sampean sing ngentekno Israel ya iki sampean. Heeh, ya wis. Masyaallah, kamu enggak ada kakak mboten? Nggih. Kakake jaler napa istri? Kakaknya cowok apa cewek? Cewek. Cewek. Namine sinten kakaknya? Mbak Safa. Mbak Safa. Enggak ada adik mboten? Mboten. Pengen enggak ada adik mboten? Nggih. Ah. Kono gek ngomong nang ibuke, Bu Anis kono nyuwun adik ngomong ibuke. Ayo, Bu. Bu. Nyuwun adik. Nyuwun adik cowok napa cewek? Cowok. Oh, nyuwun cowok kandhani ibuke, Bu, kula nyuwun adik cowok. Ya pinter, kamu mau tampil apa, Nak? Bisa apa? Selawatan apa azan? Kamu bisa enggak? Selawatan. Selawat apa, Nak? Apa? Mugeram. Mugeram? Ayo jajal, ayo mugeram. Ayo. Mugeram. Sebanter. Kol bebe huk beka mugeram. Ya Mustafa lan Mukarram, ya Rasulullah mugeram, kalbi biuk bi kamu geram. Ya Mustafa lan Mukarram, ya Rasulullah. Terus. Jamalan nafis nifasa bisnis norain fasa fuami mijar mibadi badi tujaya si. Mumpun namanya anak kecil kok yang ngajari selawatan siapa, Nak? Sing mulangi sinten? Sing mulangi sinten? Kiai. Kiai sinten sing mulangi? Duh, iki. Wis sampun. Saman munggah niki nyuwun apa? Nyuwun apa? Doa. Oh, nyuwun doa. Nggih. Nyuwun doa napa nak engko tak doakan. Iki lho pinter ora njaluk dhuwit kaya Winda kowe. Iki cah pinter iki. Pinter kamu. Kamu minta diduk nyuwun doa napa, Nak? Nyuwun doa napa, Nak? Semoga bisa umroh. Oh. Tak dongakno, semoga bisa umroh bareng sama ibunya, bareng sama ayahnya ya. Yeah. Pinter kamu enggak kayak Mbak Winda tadi. Apa minta duit tok tadi. Masya Allah, kamu pinter minta doa ya, Nak ya. Ya udah habis didoakan kamu langsung balik ke ibu ya. Nggih. Yeah. Heeh, enggak minta duit kan? Mboten. Mboten. Nggih mboten nyuwun sarung toh, mboten toh? Nyuwun sarung. Sarung tok nggih, mboten usah dhuwit nggih. Nggih. Wis diparingi doa ambek sarung. Sarunge cap apa, Nak? Cap mangga. Lho, cah cilik lho ngerti sarung cap mangga. Tak paringi sarung cap mangga. Ayo. Bisa enggak? Sarung mangga, ayo. Sarung mangga, mangganya bisa dimakan. Ya, nanti dicari ya di dalamnya nanti ada mangganya nanti ya. Nggih. Heeh. Sarung mangga, mangganya bisa dimakan. Yang penting mangganya tidak bosok. Terus. Nggih, pinter ya, Nak ya. Cah cilik kok. Ayo. Kamu pilih yang mana ini? Pilih satu. Lah, cah pinter. 1 sampai 50 milih 50 cah pinter nggih. Kenapa kamu milih itu duit berapa? 50. Yang tadi yang satunya? 100. Kamu kenapa kok pilih yang itu?
Untuk ibu. Oh, untuk ibu. Banyak mana? 50 sama 100 banyak mana? 100. Lah kamu kok pilih yang itu? Untuk belanja ibu. Oh, biasanya ibu kalau belanja 50. Nggih. Ya wis nek ngono. Diganti, diganti 100 mau enggak? Mboten. Mboten purun. Mboten. Nyuwun 50 mawon. Mboten. Lah nggih, nyuwun niku 50 ae nggih. Nggih. Ya Allah, gak gelem. Ya Allah, cah iki masyaallah. Alah coba pandakno karo dirimu win. Bocah iki jan masyaallah tenan e. Pun nggih niku nggih nek diganti 100 purun. Mboten. Mboten purun. Ya wis tak tambahi tak paringi 52 ya. Nggih. Heeh, ah, ya wis. Ya padha wae. Dek ra seneng duwe atusan. Senengane 50-an untuk belanja ibu, nggih nak nggih? Nggih. Heeh. Iki nek misale iki 2 iki diganti 100-an 2 mau enggak? Mboten. Mboten. Eh, Masya Allah bocah kicane pinter. Iki nek 150-an 2 iki disuwun meleh karo Abah, angsal mboten? Angsal. Gorene. Lha terus ibuke mboten sida diparingi ibuke? Diparingi. Lendi duit eh, kan mesti jaluk meleh karo Abah. Diparingi bapak. Ah, top iki. Ibu eh diparingi bapak, cah pinter. Nenek Winda mang. Ya Allah, ya wes sempon niki mangke diparing nih ibu eh, gak situ disuwun sampai Abah. Okay. Eh wes matur suwun ya nak ya. Nggih. Heeh, Masya Allah pinter. Nggih, pun ngaji sing pinter ben iso dadi tentara sing pinter. Nah, ya Salim. Salim. Bingung gawane iki. Sama-sama. Wes jam 11. Mah wes. Mah aku kok petok makhluk kaya windaneh tambah lara aku. Wes iki jo ketemu aku. Wes matur suwun semuanya, matur suwun. Sepuntene sing kathah Pak Lurah titip makhluk sitok kuwi di. Ngapunten aku, ngapunten sing kathah, ngapunten nggih, muga-muga maslahah manfaah barokah sedaya. Ya Allah, insyaallah aku bakal kangen sama kamu semuanya. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. الذي أنعم علينا بالصدق والوفاء أما بعد علماءنا الأجلاء ومشايخنا الأعزاء para kiai punyai para sesepuh sedaya pengurus jamiah Nahdlatul Ulama mulai tingkat cabang majelis wakil cabang pengurus-pengurus ranting berikut kelembagaan lan banom-banomipun pejabat pemerintah dalam semua tingkatan bersama jajarannya Pak Kapolsek yang mewakili Pak Camat, yang mewakili Bandan Ramil, kepala desa, perangkat-perangkat desa, tokoh-tokoh masyarakat, tamu-tamu undangan sedaya ingkang kita hormati, sederek-sederek panitia dibantu tim keamanan saking TNI, Polri, Linmas, sahabat-sahabat Banser ingkang kita tresnani, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, sedaya jamaah, monggo ngawali ngaji dalu niki kanthi ikhlas maos suratul Fatihah tawasul tabarruk dateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi sedaya keluarga lan sahabat-sahabatipun datang para nabi, para rasul sedayanipun, para tabi'in, tabi'it tabi'in, salafus salihin, para aulia, para ulama, kiai-kiai kita, punyai-punyai kita, guru-guru kita sedaya, kanthi harapan mugi-mugi ngaji dalu menika ngasilake ilmu ingkang maslahah manfaah lan barokah. Mugi-mugi kula panjenengan pinaringan kekuatan lan kemampuan saged ngamalake. Sekaligus kanthi suratul Fatihah kita niat ndonga
Nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Mugi-mugi napa ingkang dados hajat-hajat sae donya akhirate kula njenengan diijabahi Gusti Allah. Jamaah ingkang nembe sakit utawi mungkin wonten keluarganipun ingkang nandang gerah napa mawon penyakite, mugi-mugi dipun paringi enggal sehat. Ingkang nembe susah, gelisah, sedih napa mawon persoalanipun, mugi-mugi dipun paringi ndang rampung gek bahagia. Ingkang nembe kangelan, mugi-mugi diparingi gampang. Ingkang nembe kabotan, mugi enggal diparingi enteng. Ingkang nembe kekurangan, mugi enggal diparingi cekap. Ingkang nembe ribut, padu, gegeran, tukaran, mugi enggal diparingi rukun. Ingkang tesih gadah hutang, mugi enggal diparingi lunas. Muga-muga sedaya selamat, bejo, mulya, bahagia donya akhirate. Alfa amin. Para ibu, para bapak, adik-adik, sedaya jamaah, kula wau matur sederek-sederek kita, keluarga kita ingkang nembe sakit, ingkang nembe susah niku mboten namung sederek lan keluarga ingkang tesih ten alam donya mawon, nggih termasuk sederek-sederek lan keluarga ingkang sampun wonten alam barzakh utawi alam kubur. Ten mriku niku nggih kadang-kadang sehat, kadang-kadang sakit. Keadaan ten alam barzakh utawi alam kubur niku mirip kalih keadaan ten donya. Nek ten donya niki ana wong kelet, uripe niku ayem, seneng, tentrem, bahagia, sehat, tur sugih. Ten alam kubur nggih ngoten. Wonten penduduk alam kubur niku sing uripe seneng, ayem, tentrem, bahagia, sehat, tur sugih. Sebab sering entuk kiriman BLT. Lah kados ngeten iki jenengan ndongake rak sami kalih ngirimi BLT mriko. Ten donya niki ana wong kelet sing uripe susah, sedih, nelongso, sakit-sakiten, tur melarat. Ten alam kubur nggih ngoten. Ana wong sing sedih mawon. Susah, nelongso, loro-loronen, tur melarat. Ngoten niku sing sering dipengaruhi kalian anak putune lan keluargane sing tesih ten donya. Yen anak putune keluargane sing tesih ten donya niki apik-apik sregep ngaji, sregep zikir, kathah sedakoe, kathah leh ngirimi donga, rukun karo sedulur lan tangga-tanggane, keluarga lan anak putune sing tesih ten donya kok apik-apik kaya wong kelet. Bendol ndase nek dilem. Ngoten niku sederek lan keluargane sing ten alam kubur mriko. Wong tuane, mbah-mbahe, buyut-buyute ya seneng, bungah, tentrem, sehat-sehat, sugih-sugih. Tapi nek anak putune, keluargane sing tesih ten donya kok do tukang maksiat, do nakal, ora gelem rukun, elek-elek kelakuane kaya wong adoh wong Amerika. Ngoten niku keluargane sing ten alam kubur mriko, wong tuane, mbah-mbahe, buyut-buyute ya susah, sedih, nelongso, loro-loronen, nang melarat. Mangkane Kanjeng Nabi pesen saestu dateng kula njenengan, ittaqullaha
fala tu'dzu mautakum. Seliramu kabeh dadi wong takwa, dadi wong apik. Aja nganti nglarani keluargamu sing wis mati. Nglarani keluarga sing wis mati niku maksude pripun? Ya urip nang donya iki dadi wong nakal. Urip nang donya niki kokean maksiat. Urip nang donya niki dadi wong elek, kakean dosa. Sing nang donya ketoke nggih biasa, dereng nampi siksa. Tapi wong tuane, mbah-mbahe, buyut-buyute sing ten gene alam kubur mriko nampa siksa. Sing ten donya nggih biasa. Pancen donya niki mboten nggon piwales. Donya niki mboten nggone balesan. Ten donya niki ana wong ahli ibadah, ahli zikir, ahli maca Quran, ahli sholat tahajud, mempeng leh ngibadah, nggih dereng nampi balesan nopo-nopo. Sebab balesane amal sae niku mboten diparingke ten donya, tapi diparingke benjang ten akhirat. Ana wong asale melarat kaya sing kipas-kipas kae. Terus nek ora melarat ya ora ndoprokno kono lungguhe. Terus wong iki sregep qiyamul lail, sregep sholat tahajud. Ngoten niku ya ora kok terus dadi sugih gara-gara tahajud. Mboten, senajan sregep qiyamul lail, sregep tahajud, nek asli melarat ya tetep. Mergo ganjarane qiyamul lail, ganjarane tahajud ora diwenehne sakniki ten donya, tapi diparingne benjang ten akhirat. Ana wong ki asale ireng no kaya aku wis aku wae timbang ge conto wong liya kon nesu wonge. Terus sregep poso Senin Kemis, angger dina Senin ya nyenen, angger dina Kemis ya ngono. Kuwi ora kok terus berubah dadi kuning gara-gara poso Senin Kemis. Mboten, najan sregep le poso sunnah, sregep le poso Senin Kemis, nek asli ireng ya tetep. Terus ana wong pesek ngono kaya aku meneh, tapi kan sedep wek, buktinya kamu kan sayang sama aku. Kalau enggak sayang masa kamu udah dari tadi nungguin aku. Sopo ngomong kentir-kentir mong. Udahlah ngaku aja kalau kamu itu udah lama memendam rindu sama aku. Terus wong pesek mau sergep khataman Quran, ngoten niku ya ora kok terus dadi mancung dadi mbangir irunge. Mboten, sergepo khataman Quran nek asli pesek ya tetep. Lho ganjarane poso Senin Kemis, poso sunnah, ganjarane khataman Quran mboten diparingne ten donya, tapi diparingne benjang ten akhirat. Wong donya niki mboten darul jaza, senes nggone piwales. Sebalike ana wong nakal ra karuan, ten donya niki nggih dereng nampa siksa. Ana wong wedok ki hobine ngrasani, saben dina le ngrasani wong ki entuk 24, 27. Iki wonge ya teko, wong kudunge coklat wonge. Lho malah wonge noleh goleki sapa wong. Wong sing tak maksud ndekne kok iso malah goleki kancane. Mbok tukang rasan-rasan
ngoten niku nggih mboten disiksa ten donya nggih biasa lambene nggih ora abuh, ilate ya ora mlungker, indil-indile ya ora protol. Ya biasa, malah lancar kok nek ngrasani. Terus ana wong lanang ki senengane nginceng wong wedok adus. Ngono ku matane ya ora kero. Nginceng bendino ya ora picek. Ya tetep plorak-plorok. Soale dosane ngrasani, siksane nginceng wong adus. Niku mboten dikekno ten donya saniki. Benjang ten akhirat. Terus ngambung bojone tangga. Ngono kuwi irunge ya ora gruwung. Lho sing tau diambung sorak-sorak. Ngono kuwi irunge ya ora gruwung. Ya biasa. Wong siksane ora dikekno saiki, dikekno benjang ten akhirat. Terus ana wong zina, ngono ku barange ya ora kok protol kere nang jero ya ora. Yo biasa wong kena dinggo meneh kok. Mergo siksane niku mboten dikekno ten donya, tapi nek sampean nakal, le wong tua sampean, mbah-mbah sampean, buyut-buyut sampean sing wis ten alam barzah mriko nampa siksa, niku namine sampean ngelarani keluargane sing wis mati. Ya donga dinunga Bapak Ibu, muga-muga kula sampean sak keluarga, sak anak putu niki dibimbing Allah, ditulungi Allah, termasuk min ahlil ilmi wa ahlil khair. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah tugase urip nang donya iki mok dadi wong apik. Mulane Gusti Allah ngutus para nabi niku nggo ndandani menungsa, nggo didik menungsa supaya apik. Kenging napa wong kelet, wong keling desamu kok aneh to kelet? Berarti kelet terus ya apa-apa. Wis kelet, keling pisan. Kelet itu dicekel melet. Wis tau wis. Ya wis. Dicekel guling. Wis wis. Kene apa wong kelet, wong keling kok dikongkon apik? Soale Gusti Allah niku gadah rencana wong kelet, wong keling kabeh iki arep dilebokke swarga. Nggih. Niki tasik rencana. Lah kok dikongkon apik? Ya nggih, supaya pantes manggon swarga. Wong apik niku nek dipanggonke swarga pantes. Lah nek wong elek kok dipanggonke swarga niku saru. Mboten pantes. Gusti Allah mboten remen karo sing mboten pantes. Pancen mboten pantes niku elek. Ana wong lanang cilik ndik kuru lara-larane nang dinggoni sabuk juara tinju ngono. Ya ora pantes. Kok nganggo sabuk wong nyekeli wis mobat mabet kok. Saru ngono modele. Ana wong wedok rupane wayu terus dirabi wong lanang welik. Ngono ku ya ora pantes. Ora pantes. Akeh sing protes biasane. Ya Allah, ganggu lingkungan. Emane emane wong kurungan kaya ngono apike kok dienggo madahi manuk bungkringen ngono. Dadi lah ngene iki kula sampean kudu paham. Wong urip iki kaya bocah sekolah, Bu. Bocah sekolah iki ana sing paham, pinter. Ana sing ora paham, oon. Ya tunggale jamaah pengajian ngene iki lho, ya ana sing paham. Begitu aku ngomong langsung merhatekne, dipirengke, dicerna, centelke no atine, niat diamalke. Tapi ono sing babar pisan ora paham. Kawit mangleh metenteng ngingeti aku ning ora mudeng. Ngono. Oh, wonge nganggo kudung ireng.
Ya mudeng dari mana, orang dia dari tadi bukannya dengerin kata-kata aku tapi malah terpesona memandang wajah aku. Kuwi wonge saiki keplok-keplok kuwi. Kaya bocah sekolah kuwi lho, ana sing pinter, ana sing oon. Gayane ora padha, Bu. Bocah sekolah ki nek pinter seneng ngono, budal teko omah ya seneng, tekan sekolahan ya seneng, krungu bel masuk tet ya seneng, gurune rawuh ya seneng, mlebu kelas seneng, diulang seneng, sampe mulih ya seneng, pancen bocah pinter. Lah nek bocah oon kaya sing guyu kuwi, kuwi gayane yo susah ngono. Budal teko omah susah, tekan sekolahan susah, krungu bel masuk tet ya susah. Gurune teko ya susah. Mlebu kelas ya susah, sampai mulih lho sik susah. Kuwi bocah oon, wong dikeki ceramah malah ngingeti mengguri. Oon bocahe. Padahal no kaose iki ana gambare Garuda lho. Allahumma sholli ala Muhammad. Le. Bapak Ibu, pirengke to sayang? Bocah sekolah ki nek pinter, seneng. Tekan sekolahan seneng. Krungu ana bel masuk, tet. Ngono ku seneng. Alhamdulillah wis masuk. Ngono kancane dijaki kabeh. Ayo masuk, kok gurune rawuh yo, seneng ngono. Pak guru rawuh, seneng bocah pinter. Lah nek bocah bodoh ana bel masuk i sedih no tet, ya Allah mlebu meneh. Gurune teko ki ya sedih no, mbuh wong siji ku kok teko emben dina. Kok ana ya wong kok ora tau lara. Kapan guru kuwi lara? Pancene cah oon. Lah sampeyan urip iki dikongkon pinter. Halo? Dengerin dong. Ibu bapak, bocah cilik ambek wong tua niku umume luweh pinter pundi? Lho ya ora nyaut. Bocah cilik ambek wong tua le umume pinter pundi? Kok eneng pinter cah cilik, ya pinter wong tua kok. Oon tenan kuwi. Wong ilmune akeh wong tua, pengalamane akeh wong tua, ya pinter wong tua ambek bocah cilik. Mulane nek enek bocah cilik kok pinter, biasanya diomong ngene, "Heh, bocah iki lho, sek cilik kok kaya wong tua, saking pintere." Eneng wong tua neng oon, biasanya lak diomong ngene, "Iki lho, tuwek kaya cah cilik." Lho, kaos ireng lho, cah. Tuwek kaya cah cilik. Mulane bocah cilik karo wong tua niku gayane beda, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngingeti aku to, Bu? Kula mboten dangu selawe menit mawon. Bocah ora urun ora usah cerewet. Kaya nyumbang pira. Mula bocah cilik karo wong tua ki nek lara, gayane beda. Bocah cilik ki ora paham, ora ngerti. Lara diperiksane, digawa nanggone dokter, nesu-nesu. Ngamuk-ngamuk kosel-kosel nganti doktere dijejeki ma. Mergo cah cilik kuwi ora ngerti nek diperiksakno disuntik kuwi penyakite apa sembuh. Dadanya diperiksa ya, Dek. Enggak mau dokter jahat. Nganti doktere dikrawuki wajahe. Soale bocah cilik kuwi ora ngerti nek diperiksa kuwi penyakite apa waras. Ngamuk-ngamuk, nesu-nesu. Beda karo wong tua. Nek wong tua wis ngerti, paham, disuntikno kuwi tandane penyakite apa sehat. Mulane manut, wong tua lara disuntikno malah mapan. Sampai bokonge dicenting-centingno ben penak cublesane. Lho apa kesenengan disuntik kuwi? Mboten, wong disuntik kuwi ya lara. Lah kok mapan? Sampai gelem antri, no dokternya urung buka, wis ngenteni. Padahal mek trimo apa setor bokong dicubles.
bar dicuples ngono ku ya matur suwun Pak Dokter. Malah ngomong ngene kok telas pinten ngono. Mergo ngerti, bocah cilik ora ngerti, diperiksa yo ngamuk-ngamuk protes, gak mau. Lah nek wong tuwa, Bu nun sewu nggih, dodone diperiksa. Yo nurut kok, monggo Pak Dokter, malah ngewangi ngudari kok. Monggo. Wong dikongkon melorot katoke sithik ngono iso kambanen leh melorot tok sruwet ngono doktere sampe innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah supaya kula sampeyan dadi apik pinter diparingi conto dening Gusti Allah. Conto menika Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh pada diri Rasulullah bagi kalian terdapat teladan yang baik. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, saniki kengeng nopo Kanjeng Nabi didadoske tulodo, terus nopo sing kedah kita tuladani saking Kanjeng Nabi. Pun dua hal ini saja yang akan saya sampaikan. Insyaallah ceramah kula 15 menit meleh. Wis sing kurang suwe omah mundi engko tak ampiri ae. Tak ceritani sampai tekan subuh, ya. Kita berdua aja, enggak ada yang lain. Sok. Manut to manut. Iki piye Pak Lurah, aku dikei Sherlock iki Pak Lurah. Es. Kenapa Rasulullah dijadikan teladan? Paling tidak ada tiga alasan. Pertama, sebab Rasulullah adalah manusia. Kedua, sebab Rasulullah kebaikannya multidimensi. Sempurna kebaikannya sebagai manusia. Ketiga, karena Rasulullah itu ucapannya adalah tindakannya. Gak, kula urut setunggal-setunggal. Kanjeng Nabi dipun dadosake tulodo sebab Kanjeng Nabi niku manusia. Lah sing rawuh nek ngene iki kabeh ya. Sing gak nyaut berarti duduk. Lho kula sampean iki manusia, dikengken nyonto manusia. Dadi nyambung, cocok, penak. Umpama sampean dikongkon nyonto jin, bingung. Alamnya beda, karakternya beda, le nyonto pripun. Umpama sampean dikengken nyonto malaikat, mboten saged, malaikat ora ketok. Sifate yo beda, le nyonto pripun. Kados salat jamaah. Makmume menungso, imame yo menungso. Jajal wong kelet salat jamaah ten masjid, makmume menungso wong kelet, imame malaikat Jibril. Pripun kira-kira? Ya katok kok malaikat iki kuat ora duwe kesel. Jamaah salat isya sing imami malaikat Jibril, rakaat pertama ba'da Fatihah khatam sak Quran. Rakaat kedua ba'da Fatihah khatam sak Quran, geblak kabeh wong kelet. Malaikat yo kuat, malaikat ra duwe kesel. Saman tau petuk malaikat Mikael pijet. Perkara pegelen antum rejeki. Wis pegelen bagi-bagi rejeki, pijet sik ngono. Mboten ora duwe kesel. Kaya pengajian ngene iki lho, jamaahe menungso sing ceramah yo. Jadi penak ngene iki umpama jamaahe wong kelet menungso terus sing ceramah malaikat Izrail ngoten pripun? Lah nek malaikat kae lare alit-alit leh ngaji aqidatul awam wal malakul ladzi bila abin wa la aklala syurba wala nauma lahum. Malaikat kuwi ora bapak ora ibu, ora duwe bapak ora duwe ibu, ora mangan ora ngombe. Umpama sing ceramah iki kok malaikat, panitia ra perlu nyawisi berkat.
ora perlu nyawisi dahar, ora perlu ngamplopi. Nah, pengumuman aku iki dudu malaikat. Dadi yo perlu. Ngono. Lah sampean nek pengen gawe pengajian sing ceramah ora sang ngekeki berkat yo ngundang malaikat. Ono malaikat Malik ono diundang sementara. Kanjeng Nabi itu manusia yang tidak seperti umumnya manusia. Niko Muhammadun basyarun la kal basyar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Nabi Muhammad itu manusia yang tidak seperti umumnya manusia. Nabi Muhammad laksana berlian yang terletak di antara bebatuan. Jadi Kanjeng Nabi ku berlian, semua manusia bebatuan. Kanjeng Nabi inten kabeh menungso kerikil. Jadi bengi iki sing tak debiku kerikil-kerikil tok. Mulane ya burek-burek ngono kuwi. Allahumma sholli ala Muhammad. Sebagai manusia, Kanjeng Nabi ku bentuk tubuhnya ya manusia, posturnya manusia, gesturnya manusia, sifatnya manusia. Supaya kena digawe contoh. Kanjeng Nabi niku ya dahar, ya ngunjuk. Ya padha to. Wong ndi ki? Kelet ki ya mangan, ya ngombe. Kanjeng Nabi nggih ngelih. Kanjeng Nabi nggih nate haus. Kanjeng Nabi nggih sehat, nggih nate sakit. Pancen didamel ngoten kalih Gusti Allah supaya saged diconto dening umate. Halo? Kok kayaknya enggak didengerin ya? Lah ngono haah. Kanjeng Nabi niku nek mboten gadah duit, nggih kerja padhos duit. Engko nek wis kepeksa ora ndek duit tenan, nggih utang. Utang. Mulane wong kelet sing senengane utang aja kuwatir gak diakoni dadi umat Kanjeng Nabi. Tetep diakoni dadi umat Kanjeng Nabi cuma senengane utang. Loh, Kanjeng Nabi lek mboten gadah duit nggih utang. Mulane wong kelet sing apik kuwi nek ora ndek duit ya utang, aja nyolong. Mangke lek pun gak ada duit nyaur, nek duite kathah ngutangi, maringi. Ngeten. Kanjeng Nabi niku nggih nikah. Pancen manusia gak ada garwa, gak ada putra. Kanjeng Nabi nggih nate diomeli garwane. Mosok Nabi kok diomeli bojone? Nate wong supaya kena nggo conto kok. Kanjeng Nabi nggih nate purek nek pas diomeli ngono kae. Lho Kanjeng Nabi nek purek pripun? Ten masjid, i'tikaf, zikir, nganti disusul garwane. Lah nek bapak-bapak kelet ngene purek kan terus no warunge rondo. Lho, Kanjeng Nabi mosok nate diomeli garwane? Nate. Dadi pas wangsul saking mimpin rapat persiapan perang ngoten niku wangsul ten daleme Sayyidah Aisyah telat setengah jam menunggu Kanjeng Nabi leh. Assalamualaikum ya Humaira. Kanjeng Nabi leh nimbali garwane niku, ya Humaira, wahai yang cantik putih kemerah-merahan. Kaya wong keleti. Menjen Sayyidah Aisyah niku wahyu. Terus rungokne to. Cara kene nundi ya Sayyidah Aisyah kita golekno. Ayune kaya ndi? Pamit iki sekedap iki. Ijin Pak Kapolsek. Kesempatanku yo nek ngene iki tok Pak Kapolsek. Sebelah kene ana apa ora yo? Peng apa tuwek ngacung. Ora enek sakene. Ning kene malah lanang. Sing kene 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 ana apa ora yo kene. Ora enek, ora enek. Lho wong kelet ya tak akoni ayu-ayu, tapi nek dibanding karo Sayyidah Aisyah, sorry ye, kamu gak level tau. Ngoten niku Kanjeng Nabi uluk salam mboten dijawab malah disuding. A anta idda'ita annaka nabiyyun. Sampean niki tau sing jarene nabi, nabi kok telat. Lho ngoten niku Kanjeng Nabi pripun? Fa adhara btisaman latifan, Rasulullah menampakkan senyuman lembutnya. Nah ini jurus bapak-bapak kalau diomelin istri senyumin aja.
wis gawane wong wedok ngomel tak. Mpun sampean. Lho, soalnya wong wedok cerewet kuwi, Pak, ora kenek dituturi. Nek dituturi malah rusak. Cara agama ngono. Mergo wong wedok cerewet kaya penyakit gudik. Kuwi nek dikukur malah amba. Membrek tekan ngendi-ngendi. Gek dituturi malah wani karo bojo. Dosane saya gede. Eling Bapak, dosa-dosa istri adalah tanggungan suami. Senenge sing cerewet-cerewet kuwi. Iki sesuk kapan nesu katak-katak-katak sing lanang ora entuk cerewet, ora entuk wani karo wong lanang, dosamu gede. Ora apa-apa, dosaku dadi tanggunganmu wek. Lah terus pripun nek diomeli? Senyumin aja. Bapak sabar diterima. Suami diomeli istri kok menerima, ikhlas, sabar, ridho, dapat pahala seperti pahalanya Nabi Ayyub alaihi salam. Sampeyan ora usah ngenteni dadi nabi, Pak. Ora bakal dadi nabi sampeyan. Cukup duwe bojo cerewet wis entuk ganjarane nabi. Selamat untuk bapak-bapak yang istrinya cerewet. Saben dina entuk ganjarane nabi. Kedua, wong lanang diomeli bojo kok iso nampa sabar untuk ganjaran podo karo iktikaf nang Masjid Nabawi. Mboten usah tebe-tebe ndugi Madinah, cukup ning omah. Bojomu katak-katak-katak-katak-katak sampean lungguh plek nawaitul iktikaf fi Masjidin Nabawi lillahi taala. Mboten usah ngomong, Pak, meneng wae. Wis entenono sampe bojomu baterainya entek. Engko nek wis ndekne mandegrek sampean jawab sithik mawon, shadaqallahul azim. Beres. Kanjeng Nabi niku manusia. Loh, perang ya tahu kalah Kanjeng Nabi. Perang Uhud lak kalah. Pancene digawe ngono ambek Gusti Allah. Dalam perang Rasulullah pakai baju besi untuk perlindungan diri. Ngoten. Kanjeng Nabi perang niku nggih punya pasukan pelindung. Hawarin Nabi kepalane sahabat Zubair bin Awam. Jadi nek presiden duwe pas pampres, pasukan pengamanan presiden, Kanjeng Nabi yang duwe pas pamnap, pasukan pengamanan Nabi. Lho niku kepalane sahabat Zubair bin Awam. Kiai yang duwe pas pamki, pasukan pengamanan kiai sapa? Banser. Lho presiden di Joko TNI, kiai di Joko TNU, Tentara Nahdlatul Ulama. Ngono kuwi. Lho, dorenge padha. Bayarane sing ra padha. Lho, soalnya Banser karo TNI iki tuwa Banser tak kandhani. Banser 1937 lahir. Pejuang berjuang mulai 1937 sampai Indonesia merdeka. TNI terbentuk itu Indonesia wis merdeka. Ngono lho, dadi TNI iki adike Banser, Banser iki kakak, mulane ngalah moh bayaran. Ben di PA dine wae kakang cukup berkat. Mergo luweh tuwa mulo seragame sama ngono kuwi. Tapi bintangnya luweh akeh. TNI iki mentok bintangnya 4 wi jenderal. Banser bintangnya 9 kok. Sak nduwure obat ngelu. Obat ngeluwe bintangnya mek 7 kok. Lho kuwi duwe pas pamnap. Kadang-kadang polisi nggih matur suwun ngawal kiai. Kula niki rong dina niki kawal terus karo polisi. Nyampe lokasi mboten telat ngono. Dadi matur suwun Pak Kapolsek. Dadi nggih benjing kiai mlebu swarga niku sing ngawal sing ngeterne nggih polisi. Tapi ngeterne tok terus metu neh. Ngono. Ya Allah ya Karim. Lah iya ya. Lho Kanjeng iya ya meneng to. Kok iso nesu ambek aku to, Bu? Lho kenapa Rasulullah perang yo ngatur strategi, ada pengawalnya, pakai baju besi karena enggak ada jaminan kebal senjata. Lho Kanjeng Nabi kena antem watu yo bendol, Bu. Ora tau ngerti drone ya dondangak-dangak.
Nek tak dongakno tengkengen ra iso bali kae. Oh, desa wong kelet iki. Ora tau ngerti ngono kuwi apa piye. Do denger-denger kabeh. Mau tak tinggal mulih kapan denger-denger kok. Enggak ada jaminan kebal senjata. Lho Kanjeng Nabi dakwah nang gone Thaif kae diantemi watu nggo berdarah-darah bendol. Mulane lek enek wong kelet kena antem watu dayel kok bendol getien, jelas wong kuwi umate Kanjeng Nabi. Malah ana wong kelet kena antem watu piar, watune remuk, wonge meringis ora apa-apa, kuwi umate limbat kuwi. Tukang sulap kok. Lho Kanjeng Nabi didamel ngoten niku supaya kenek nggo conto karo wong mbok ora nyaut tok. Karo wong keling, karo umate. Bu. Bu. Mulane sifat basyariahnya, sifat manusianya ditampakkan betul supaya gampang diconto. Begitu Rasulullah sedo, niki sahabat-sahabat bisa menggantikan peran-perannya Rasulullah sehingga Islam iso semebar sak donya, Islam nganti tekan keling kene iki ya mergo sifat basyariah, sifat menungsone Kanjeng Nabi ditampakkan. Cobi kados Nabi Isa, kuwi sifat manusianya enggak begitu nampak. Angel ditiru Nabi Isa kuwi. Piye le niru ngapunten? Nabi Isa kuwi lahir mawon mboten gadah bapak. Ibuke Nabi Isa namine sinten? Lho ora jawab. Ibuke Nabi Isa namine sinten? Siti Maryam. Lah niku kan bobot terus mbabarne gadah putra, mboten enten kakunge. Cobi. Padahal Siti Maryam ora tahu pacaran, enggak pernah disentuh laki-laki sama sekali. Walam yamsasni bashar walam aku baghiya. Tapi saged ngarbeni gadah putra. Cobi, lah kok ana perawan kelet meteng mara duwe anak ora enek bojone. Ditakoni wong-wong, "Lah kowe iki piye? Ora enek bojone kok duwe anak ki? Aku kan tiru Siti Maryam. Kuwi prawane dan ya asline bapake enek tapi ora tanggung jawab. Kae lek bapake napa joan ngisor wit kae lek." Lha nek Kanjeng Nabi lahir wonten bapake wonten ibune, lahire dalam keadaan yatim, iso ditiru wong saiki ya akeh bocah yatim nek ulan sura kae kathah santunan yatim. Nggih mboten? Nggih bocah yatim-yatim dipanggili, diunggahne panggung, diparingi santunan, paringi bingkisan, paringi duit, seneng-seneng. Nanti ana bocah cilik ngisor panggung dipangku ibune ku nangis, "Bu, aku kapan yatim, Bu? Aku ora dipanggil lho, Bu," jare ibune. Kono ngomongno bapakmu dhewe kono. Ora matek-matek. Lha cobi to, Nabi Isa ki bayi, Bu, umur 4 dina digendong karo Siti Maryam. Ngoten niku masyarakat do demo to. "Ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'asau'i wa ma kanat ummuki baghiya." "Hei Maryam, bapakmu ki apik-apike wong, ibumu ki apik-apike wong. Lah kok kaya ngono kelakuanmu, ra nek bojone kok duwe anak?" Ngoten niku Siti Maryam mboten jawab. "Fa asyarat ilaih," namung memberi isyarat nyuding ten gene bayi sing digendong. Nek cara diomongne ya takono dhewe cae. Lho bayi umur 4 dina nang terus kola. "Inni Abdullah ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya." Aku iki kawulane Gusti Allah. Aku diparingi kitab, aku didadekke nabi. Njejal. Lho kok enek bayine wong kelet umur 4 dina digendong mara muni, "Ini Abdullah." Ya ibuke girap-girap. Bisa diceblokne bayine. Wem bina keluarga bahagia nyontok Kanjeng Nabi, penak wong Kanjeng Nabi enggak ada pinten-pinten garwa, enggak ada putra. Hem bina keluarga bahagia nyontok Kanjeng Nabi. Lah kene nek bina keluarga bahagia nyontok Nabi Isa, ra iso wong Nabi Isa ora rabi. Piye nek nyontok Nabi Isa ora rabi?
Lagi nek wong nganggep nek ora rabi ki ajarane Nabi Isa, akhirnya ndekne melok-melok ora rabi. Nek cara aku mubazir. Walah tok terima nggo nguyah-nguyuh. Iki lho bocah nang kene iki lho. Panas nganggur, bro, bro. Nih, Bu. Lho Nabi Isa iki nek pengen apa-apa karek njaluk nang gone Gusti Allah, pengen panganan teko langit yo. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama, glodak panganan mudun nok. Piye lek niru, piye lek nyonto? Kanjeng Nabi mboten pengen daharan, kerja cilik ae Kanjeng Nabi wis kerja, buruh angon wedhus, remaja dagang, penak dicontoh. Wis. Lah terus kowe tak antem degan lho engko. Aku tuh tahu kamu sayang banget sama aku. Gini-gini. Kanjeng Nabi manusia tapi tidak seperti umumnya manusia. Sebagai manusia Rasulullah dahar, podo wong kelet yo mangan, tapi beda. Rasulullah itu kalau enggak benar-benar lapar, enggak makan. Nek mboten ngelih tenanan, mboten dahar. Lah nek wong kelet, najan orang ngelih mongan mangan. Kanjeng Nabi nek dahar, sebelum kenyang sudah berhenti. Lah nek wong kelet mangan, najan wis warek ora mandek-mandek. Oh, eman-eman mulane yo gembrot ngono kuwi dadimu. Lanjut mboten? Kanjeng Nabi niku nek badhe dahar mesti ndonga. Wong kelet arep mangan yo ndonga ning kuwi becah cilik. Wong karo ibune dipaksa, "Ayo mau makan, doa dulu, doa dulu." Ya iso cah cilik wong ngaji diulangi, sekolahan diulangi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma baiknya bima yajtana wa kina adzaban. Amin. Ibuke yo emplak-emplok ora sah ndonga kok. Halo? Mbora dirungokne kok. Terus mboten? Nggih. Sebagai manusia Rasulullah ya tidur, padha wong kelet ya turu. Tapi beda. Bedane Kanjeng Nabi kalau mau tidur wudu. Iki nih harus kita contoh. Nek arep turu wudu. Ya najan kok wayah turu tutetot. Lho kok tutetot? Nah, suara entut itu tergantung ukuran bokong. Bokong tipis ya tit. Bokonge tanggung ya tot. Kuwandel yo duwat. Pamane wis kandel gedhe pisan. Ngono kowe. Kanjeng Nabi ku nek arep sare zikir, maca kalimah-kalimah thayyibah, ndonga ngantos sare. Lah nek wong kelet arep turu ngeloni HP, nggih napa nggih? Nggih. Iya ngono kuwi. Mulane kowe turu ngipimu ra karo-karowan ngono kuwi wis ora zikir ora ndonga ora ndek wudu. Kanjeng Nabi nek sare niku istiqomah, posisine gawe adab miring nengen madhep kiblat. Nek ten Indonesia mriki berarti sirahe ndok lor, sikile ndok kidul, miring nengen madhep kiblat, terus telapak tangan kanan ki nggo bantal pipi sing kanan kene. Walaupun pakai bantal ya tetap telapak tangan gue bantalan pipi tengen, telapak kiri, telapak tangan kiri ditaruh di atas paha kiri. Mulai mapan sampai tangi tidak berubah posisine Rasulullah. Soalnya Rasulullah nek sare ora tau suwe. Wong kelet iso tiru ngono kuwi mapane, tapi tengah-tengah turu wis morat marit malang megong ra karo-karuan. Mbuh pokoke tangan asale gue bantalan pipi iso munggah tekan Gunung Kelut, Gunung Merapi. Kadang tangan sitok iso blakrak antuk hutan Jawa Tengah bareng ngono kuwi. Kok iso hutan Jawa Tengah ku ndi ya? Rene tak sudono. Mosok ora ngerti. Bu. Podho tapi beda ngono lho. Sebagai manusia Rasulullah berkeringat, Kanjeng Nabi nggih keringeten. Sampeyan yo keringeten, tapi keringete beda. Keringat Rasulullah wangi, zaman dereng enten parfum, keringete Kanjeng Nabi wangi. Mula nggo rebutan. Lek keringetmu kecute fidini wa dunia wal akhirah kena nggo bumbu sayur asem keringetmu.
Kanjeng Nabi manusia, nggih tetoyo, Kanjeng Nabi yo pipis, sampean yo nguyuh. Tapi beda, Rasulullah kalau kencing ndak berbau sama sekali. Begitu keluar langsung lenyap ditelan alam, ndak ada bekasnya. Nenek uyuwe wong kelet. Masya Allah. Muntuk-muntuk kayak pesinge 27 derajat. Apa maneh wong wedok wis kadung, yes. Wong lanang ora sepiru, wong lanang icur keracak-keracak-keracak-keracak. Nah wong wedok yes. Ngono sik ana seruwitane ngono. Kuwi. Ya aku ngono kuwi tak teliti to, Bu. Ya Allah, ya Allah. Wes, wes. Bu. Kowe ra ngandel kok nang nguyuh rekaman. Jemberen aku. Diomongi kok Rasulullah ya berludah padha wong kelet ya ngidu, tapi idune beda. Idune Kanjeng Nabi ki tamba, obat. Lah nek idumu mendemi wong le, eling kok ra sampean pas peristiwa hijrah kae Kanjeng Nabi dibarengi Sayyidina Abu Bakar Siddiq, dikejar-kejar orang kafir mau dibunuh, akhirnya sembunyi di dalam goa. Kanjeng Nabi saya sare ten pangkuane Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq senden ten dinding goa. Mboten wonten nggugah Kanjeng Nabi sing nembe sare nembe istirahat. Niki murid ten gene guru ngoten niku. Lah tengah-tengah Kanjeng Nabi sare, tiba-tiba dari salah satu lubang di dinding goa itu ada kepala ular yang bermuntup-muntup. Berbetunduk lho. Lagi Abu Bakar wah bingung iki nek sampai ula iki metu engko gigit Kanjeng Nabi, ganggu istirahate Kanjeng Nabi. Sementara arep obah, Kanjeng Nabi engko yo tangi. Iki nek cara wong kelet kan, he ula-ula tangi, ula-ula lah ngono. Abu Bakar mboten langsung refleks, bolongane ula niku ditutupi ngangge tangane. Plek. Lah ula pengen metu nang ditutupi bolongane, nyokot diang gigit, cetet. Abuh bengkak tangane Abu Bakar Siddiq. Biru racun menjalar, sakit luar biasa. Soale sing nyokoti ulone gede banget, ula Arab. Ula kelet ya cilik ungkil-ungkil ngono. Iki ula Arab iki sing nyokot. Kowe sing mbok keploki lho apa sing mbok keploki? Le gemeter Abu Bakar Siddiq, keringet bercucuran. Wonten sing netes ten wajahe Kanjeng Nabi. Rasulullah terbangun, dipandang wajah sahabatnya yang pucat gemeter. Kamu kenapa? Enggak apa-apa. Gak ngaku sih anak Abu Bakar Siddiq. Kamu sakit ya? Enggak. Kamu takut? Enggak. Ambek ngempet loroi. Kamu berat ninggalin Mekah? Enggak. Tapi kamu pucat, akhirnya ngaku. Iki lho Jagatula. Kanjeng Nabi kaget wong tangane Abu Bakar iki abuh, langsung diasto mbek Kanjeng Nabi cek, terus didoni mbek Kanjeng Nabi. Eling idoni ngene, maju siji tanggo praktek. Iki iki mburi iki kene-kene. Cuh. Langsung sembuh seketika tak berbekas. Dadi idune Kanjeng Nabi obat. Lek idumu salah ndelek dawa urusane. Ayo sampean ya, rangandel salah naruh idu dawa urusane. Sampean ngidu nang ngarepe Kapolsek. Pecah ndasmu kok. Ngono. Wong ora ngerti lho, ora ngerti. Mlaku sampean ora ngerti lek ana wong ning andin sampean. Sampean ngidu ge idu gedhe pisan. Terus plek kena raine. Iso musuhan ngantek tekan pitung turunan. Gek wong kelingi terkenal wonge. Lho, kadang ana to wong sing gampang nesu ngono kuwi. Wong aja kok nganti dilok-ilokke mlaku simpangan karo wong ana wong lirik ngono iso nesu-nesu kok. Liwat sret wonge nglirik. Ngopo lirak-lirik culek matamu. Nantang apa piye? Lho padahal sing nglirik ku asli wong kero kuwi.
Ini orang kira yang lirik, orang lirik yang ngini-ngini tuh. Gue bisa nesu-nesu ngamuk lho biar karepe. Dua, gak rampung-rampung ini kok. Dua. Ayo melok aku, ayo. Gue tak ceritani dewe. Gue liwan to ganggangan tak ceblok no. Bocah kok ya. Rasulullah dijadikan teladan itu sebab Rasulullah itu kesainane multidimensi. Ya ra ngerti multidimensi ra ngerti. Soale wong kene iki ayu-ayu tapi on. Kanjeng Nabi niku saged dicontoh sinten mawon. Apapun pekerjaan dan profesi seseorang, Rasulullah bisa dijadikan sebagai teladan. Allahumma sholli ala Muhammad. Aku petani. Lho Kanjeng Nabi yo percocok tanam. Mulane petani nek pengen apik bener nyontoh Kanjeng Nabi. Aku dagang. Oh Kanjeng Nabi pedagang ulung, umur 12 tahun dagang lintas negara. Tekan negeri Syam wisan, Syria. Cobi, mulane pedagang sing apik saged nyontoh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi iso dicontoh petani, iso dicontoh pedagang. Aku guru. Oh Kanjeng Nabi yo guru. Innama bu'istu mualliman. Sesungguhnya aku diutus untuk mengajar. Kanjeng Nabi nggih mulang. Guru yang baik, contohlah Rasulullah. Aku TNI, Polri, militer. Oh Kanjeng Nabi yo militer. Kanjeng Nabi niku jenderal di medan perang. 27 kali peperangan. Rasulullah mimpin pasukan dan berada di garis terdepan. Ngono. Lha iki moro-moro dadi kapolsek lho tau perang ping pira wong iki. Penak men. Kanjeng Nabi ku mimpin perang. Mulane militer yang baik, TNI, Polri, contohlah Rasulullah sebagai militer. Ngono. Aku politisi. Oh Kanjeng Nabi politisi ulung. Kanjeng Nabi sembuarang kena nyontoh Kanjeng Nabi, saged nyontoh Kanjeng Nabi. Sinten mawon? Aku tukang dakwah. Oh Kanjeng Nabi tukang dakwah. Ayo. Piye to iki? Ngrungok. Hah? Oh ngrungokne ya wis. Lengkap sapa wae iso nyontoh ning Kanjeng Nabi dan kebaikan Rasulullah itu kapanpun dimanapun Rasulullah hebat. Kalau kita kan hebatnya lokal. Kita itu hebatnya temporer. Kadang-kadang hebat, kadang-kadang enggak. Pak Kapolsek ki hebat. Lek pas no kantor. No ngarepe anak buahe. Oh hebat Pak Kapolsek, anak buah. Siap Bapak. Siap Pak. Siap Pak. Siap Pak. Wedi kabeh. Hebat Pak Kapolsek. Lek pas no kantor, pas no ngarepe anak buah, pas no mah no ngarepe bojone, goblok dadak. Entek hebate. Pak Lurah ki yo hebat nang balai desa. Hebat nang balai desa, Pak Lurah. Mimpin rapat karo kelompok tani yo tas tes tas tes. Hebat nang balai desa, nomah yo. Ngono lho. Lenek Rasulullah kapanpun dimanapun hebat, sendirian hebat, di tengah-tengah sahabatnya hebat Rasulullah, di tengah-tengah pasukan perang hebat Rasulullah. Yang kaget itu kemungkinannya tiga. Kemungkinan pertama ngantuk, kemungkinan kedua ngelamun, kemungkinan ketiga terpesona sama saya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngono lho. Jadi kehebatane Kanjeng Nabi niku menyeluruh. Lagi apapun Rasulullah hebat. Lah nek wong kelat sak hebat-hebate nek pas turu, entek sak pinter-pintere wong kelat turu ra kena ditakoni. Lho Kanjeng Nabi meskipun tidur hebat Rasulullah. Wong Rasulullah kalau tidur hanya kedua mata beliau yang terpejam, tapi akal pikiran jiwa dan hati tetap terjaga. Enek opo-opo yo ngerti. Wong kelet begitu turu kan bleksek innalillahi.
Yang ketiga. Nang bariki nang wes. Piye maksudnya? Rasulullah dijadikan teladan sebab Rasulullah itu ucapannya adalah perbuatannya. Perkataannya adalah tindakannya. Lesannya adalah hatinya. Apa yang dikatakan dilakukan. Kalau kita kan enggak, kita itu terlalu banyak dusta di antara kita. Lain di bibir, lamis. Loh, Kanjeng Nabi niku nek memerintahkan sesuatu, Rasulullah mengerjakan pertama kali. Ana awwalu fa'ilin ala ma amartukum bih. Aku adalah pelaku pertama dari semua apa yang aku perintahkan kepada kalian. Lek Kanjeng Nabi merintah sholat tahajud, Kanjeng Nabi mboten nate absen tahajude. Bahkan tahajud bagi Kanjeng Nabi hukume wajib. Kanjeng Nabi merintah tahajud, iya, Kanjeng Nabi dhewe tahajude rutin. Namun saiki kan enggak. Wajak-ajak tahajud lek ceramah menggebu-gebu. Saudara-saudara, kalau pengen diangkat derajatnya dunia akhirat, istiqomahlah qiyamul lail. Tahajud adalah tanda utama dari orang-orang sholih. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah akan mengangkat derajatnya dunia akhirat bagi orang yang mendawamkan istiqomah qiyamul lail dan sholat tahajud. Jangan tinggalkan sholat tahajud kalau ingin mulia dunia akhirat. Sing ceramah dhewe babar pisan ra tau tahajud. Tahajud. Wonten apa mboten? Wonge teko? Endi wonge? Ya wis matur suwun. Maaf apa wis kadung kok maaf, maaf. Loh, Kanjeng Nabi niku nek merintah sedekah. Kanjeng Nabi paling lomo, paling ahli sodako, orang ada tandingannya. Kanjeng Nabi mboten nate, gak ada duit nganti nginep niku mboten nate. Sebelum matahari terbenam, semua duitnya sudah disedekahkan. Sopo sing iso niru. Ngapunten, nate badal jamaah sholat asar, Kanjeng Nabi ngaji bareng sahabat-sahabat. Tengah-tengah ngaji ini Kanjeng Nabi pamit. Dek, aku pamit mulai sedilu, engkau aku balik neh. Estu Kanjeng Nabi kondur, mboten dangu balik ngaji meleh. Ditangleti kali sahabat-sahabat. Ada hajat apa ya Rasulullah kok pulang buru-buru balik langsung cepet-cepetan. Aku lali no sae jubahku sih ono duwe urung tak sedekah no. Aku kuatir kedisian matahari terbenam aku jen duit-duit nginep. Masya Allah. Nah, kita kan ndak ono wong dadi panitia pengajian pinter narik urunan tapi di EJW ramelo urun. Enak iki wong ini panggung iki. Wong ini nganggo klambi putih kok. Halo? Halo? Kanjeng Nabi nek ngajak rukun, ayo rukun. Kanjeng Nabi dhewe rukun. Karo sapa wae Kanjeng Nabi rukun. Bukan hanya dengan yang seakidah, yang seagama, dengan yang beda agama Kanjeng Nabi rukun. Kanjeng Nabi enggak ada tonggo sing Nasrani, Yahudi, Majusi, rukun kabeh. Tanggane Kanjeng Nabi wong Majusi, loro dituweni kali Kanjeng Nabi gawake jajan. Cobi to? Kanjeng Nabi badhe budal sholat jamaah ten masjid, ten panggenan niku dicegat uang diidoni. Terus saben badhe ten masjid, ten panggenan niku dicegat uang niku diidoni. Terus lah satu ketika Kanjeng Nabi badhe sholat jamaah ten masjid, ten panggenan sing biasane diidoni niku mboten nenten wong idoni. Kanjeng Nabi mandek ngoten niku ngenteni. Aku kebiasane nok kene iki entuk vitamin. Iki kok ora entuke nondi wonge. Rampung sholat jamaah ditangletne. Sahabat-sahabat matur tiangnya sakit Kanjeng Nabi, oh pantesan kok gak ngekei vitamin aku. Disambangi, ditilii, dijenguk sama Rasulullah. Cobi, ayo sampeyan saiki. Arep nang masjid didoni wong, arep nang masjid didoni wong. Wong e lara. Saman tilii apa saman dongakno ben cepet mati. Saman dikabari, Mbak, wong sing biasa ganggu sampeyan iki lho saiki wong e lara. Mesti jawaban ngene, modyar ya wis ngono. Halo? Mulane Kanjeng Nabi merintah kerukunan. Nek ora rukun ra bakal entuk rahmate Gusti. Nek ra entuk rahmate Allah ra iso mlebu suwar. Ayo eling kae dhewe Kanjeng Nabi. La tadkhulunal jannata hatta tu'minu wa la tu'minuna hatta tahabbu. Awakmu ra bakal iso mlebu swarga kejaba awakmu iman, awakmu ra dianggep iman kejaba awakmu rukun.
Berarti sing iso mlebu swarga sing rukun-rukun niku, rukun karo sapa wae. Halo? Awakmu ora bakal iso mlebu swarga kejaba awakmu iman. Wis to najani ibadahmu apik, lehmu salati jan khusuk paling khusuk sak keling. Usolli. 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 Fardhol. Gile takbiri nyengkah-nyengkah kaya kiper ngono le ngangkat tangan. Sendakapi melungker kaya orang digoreng. Allahu akbar. Kalau maca fasik kabir alhamdulillah inna wajhtu wajhi wallahi sujud nganti bathuke benjut, zikir nganti lambene jedir, ahli wiridan nendi-nendi gawanane tasbih dawa ngelewer diputer wer ra mandeg-mandeg leh wiridan sulastri wer sumiyati wer sundari wer supiah wer sulika wer gle poso bendina ke sedekah nyah-nyah budal haji saben tahun berangkat umroh sebulan dua kali pokoknya teko budal meneh tanggane ra tau petuk wengi petuk koper etok nek ra iman ra iso mlebu swarga awakmu ra bak dianggap iman nek ra gelem rukun. Allahumma sholli ala Muhammad. Lih, iki rukun karo sapa wae. Ya rukun karo bojo, rukun karo anak, rukun karo mantu, rukun karo besan, rukun karo maratua, rukun karo keluarga, rukun karo sedulur, rukun karo kanca, rukun karo tangga, rukun karo sapa wae. Soale ana wong kuwi nek karo tangga-tanggane rukun, karo kanca-kancane rukun, karo dulure dhewe lek ora rukun, gara-gara pembagian warisan tanah kacek sak meter. Wonten apa mboten? Wonten apa mboten? Ana ki wong iki kudunge ireng karo putih. Kuwi sak dulure sampe saiki urung rukun gara-gara tanah. Kadang karo sedulur rukun, karo keluarga rukun, ning karo tanggane ora rukun gara-gara beda pilihan calon bupati. Ayo wonten apa mboten? Wonge teko? Manggone nang isor apa nang panggung? Nang panggung sing endi to? Wonge nganggo celana apa sarung? Oh, berarti duduk kapolsek aman dan aman. Paling yo iki terus lurah terus iki. Yo iki bereng iki, ya wongnya kok bodoh, kadang wongnya pinter loh ming gara-gara beda pilihan calon bupati loh rak gelem rukun wonten apa mboten? Wongnya teko? Manggone nang isor apa nang panggung? Ya Allah wedok apa lanang? Wongnya nganggo celana apa sarung? Bajune lengan pendek apa panjang? Pecine putih apa ireng? Wongnya lunggu apa ngadek? Ora enak kok sing ngadek aku tok. Berarti maksudnya aku. Matur suwun. Ya Allah. Lho Kanjeng Nabi le ngulangi dikon rukun karo sapa wae. Ki najan wonge elek apik ana. Engko jalaran sama napi i wonge berubah dadi apik. Iki piye to karepe wis sak jam setengah ora entuk wis iki. Ayo saiki ana conto teko Kanjeng Nabi mau kowe nek dikongkon sedekah Kanjeng Nabi maringi conto. Ayo saiki jenengan disuwuni kalih panitia. Aku mau dibesiki mangke wonten departemen pengemisan, Mbah. Lah piye to gak dituruti kok ya nesu panitiane. Monggo Ibu siapkan infak terbaiknya. Halo. Monggo niki mangke kersane mboten suwe-suwe. Ibu-ibu segera disiapkan panitia ndugi sanding jenengan kari plung ngoten lho nggih. Eh kudu ngireng. Eh gelangmu sakmono gedene kok 2000 sing mbok jukuk. Astagfirullahalazim. Ayu pelit. Kayak kudung kuning kayak kaya mek 5000 to Bu. Kalung sakmono gedene kok. Wes pokoknya saya nganggo kalung, nganggo gelang, kok sangi sore 20.000 titenono. Tolong dino mana? Se panitia, ojo melaku se. Hei panitia mangkirien, tak pesen panitia, ojo nganti ono sing keliwatan. Pokoknya nek urung nyemplungi, ojo tinggal. Pun siap gak panitia nih gak? Ayo kanca-kanca selawatan, monggo aku tak istirahat. Ayo, Allahumma sholli ala Muhammad. Panitia.
ya ono sing munggah ning panggung, panggung barang iki ya ditarik, kapolsek barang iki ditarik. Wani munggah panggung kok. Tarik kabeh. Ayo. Ngekei conto kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi Yeah.
Muhammad. Matur suwun kula makili panitia ceria jenengan, muga-muga diparingi balasan dunia akhirat karo Gusti Allah. 2000 rasa banter-banter le amin. Saniki apa yang harus kita contoh dari Rasulullah? Paling boten wonten 3. Pertama, ibadahnya. Kedua, akidahnya. Ketiga, akhlaknya. Bu, mpun to ayo ngaji meleh. Nggih apa sampean kelangan 5000 leh lenger-lenger ora wis-wis. Kaya nyemplungi pira. Pertama ibadahe. Nyonto ibadahipun Kanjeng Nabi. Bapak Ibu para jamaah, sampean lek pengen ngerti sapa wong sing paling suci manahipun, jawabe Kanjeng Nabi. Sampean lek pengen ngerti sapa wong sing paling bersih atine, jawabane Kanjeng Nabi. Sampean pengen ngerti sapa wong sing paling kathah amal ibadahe, jawabane nggih Kanjeng Nabi. Sama nek pengen ngerti sapa wong sing ora duwe dosa babar pisan, jawabane Kanjeng Nabi. Bahkan sudah dijamin surga. Tapi Kanjeng Nabi nek ibadah, Masya Allah. Seringkali kalau malam kedua kaki Rasulullah bengkak-bengkak. Karena saking lamanya dipakai sholat, lama berdirinya, lama rukuknya, lama sujudnya. Aku yang ngandel, ono wong kelet kene nek bengi sikile bengkak-bengkak abuh sebab asam urat. Ora perkara nggo salat. Lha ngoten niku lek ditangleti kalih garwane. Ya Rasulullah. Ibadah ya ibadah. Bukankah engkau enggak punya dosa, sudah dijamin surga? Ibadah ya ibadah, tapi jangan segitunya kali, ntar sakit. Kok sampai kayak gitu? Ibadah kok nganti kaki bengkak-bengkak kayak gitu? Jawabannya apa? Afala uhibbu an nakuna 'abdan syakura? Aku kepengin dadi kawula. Aku pengen dadi kawula sing kathah syukure. Sebab Rasulullah merasa sebagai hamba yang sangat membutuhkan Gusti Allah. Sadar lek menungso ki asline ora iso apa. Masyaallah, sampean sik lenger-lenger dhuwit 5000 mang. Nyaot to yo, menungso ki asline ora iso apa. Sedaya kuasane Gusti. Menungso ki asline ora duwe apa. Sedaya kagungane Gusti. La haula wala quwata illa billah. Tak urut. Menungso ki asline ora iso apa. Mulane nek sampean saiki kok ora iso apa-apa, aja susah. Kuwi tandane sampean termasuk wong sing isih asli. Asli ora iso. Sing iso kuwi Gusti Allah. Wong kelet, wong keling iki koyo kabel kemleler. Kabel keleleran ora iso apa-apa, ora ndek kekuatan apa-apa. Lho kabel kok iso ndadekke lampune nyala? Kuwi mergo sambung karo setrum. Paham? Paham? Nek wong kelet iki koyo salon ya, gemblang glimbung ya ora iso apa-apa, ora ndek kekuatan apa-apa. Lho salon kok iso ndek kekuatan ngetokke swara? Mergo kuwi sambung karo sing banter, sambung karo setrum. Wong kelelet. Kelelet zaman kelet. Iya ya kelet. Wong kelet, wong keling. Kuwi kaya TV gembletak ora iso apa-apa, ora ndek kekuatan apa-apa. Lho TV kok iso ndek kekuatan ngetokno gambar, ngetokno swara, mergo sambung karo setrum. Mula wong kelet, wong keling ki asli ora iso apa-apa. Mula nek pengen iso apa-apa, wong kelet, wong keling kudu gelem sambung karo setrum. Kowe tok omah nang nyetrum dhewe-dhewe engko. Ya sambung karo Maha Setrum yaiku Gusti Allah. Kula pun sering matur kok. Umpama menungso iki iso, wong sing paling sehat uripe, paling dawa umure iki dokter. Mergo ndekne paling ngerti penyakit, ngerti obate.
mestine dokter iki ya sehat-sehat, umure dawa-dawa, tapi nyatane mboten to. Malah ana dokter penyakit apa spesialis jantung mati nom kena serangan jantung. Ana dokter spesialis kulit gudi kena. Spesialis mata tapi belekan ra waras-waras. Sing ngono kuwi. Lah umpama menungso ki iso, wong sing klambine paling apik ya penjahit. Penjahit iki pinter gawene klambi wong sesuai pesanan. Nggekno wonge klambine apike ngono, nggekno klambi wong le apike ngono. Mestine klambine dhewe lak ruweh apik to. Nyatane mboten, malah penjahit klambine elek-elek, wong sing apik didol. Delok to tanggamu wedok nang dadi penjahit klumbruk-klumbruk kalungan meteran karo dasteran. Semua apa ya sing apik didol. Lha umpama menungso ki iso, omah sing paling apik omahe tukang. Untuk kang gawe ni omah wong liya apike ngono, ndah ni omahe dhewe lak tambah apik. Nyatane malah tukange omahe ra dadi-dadi. Lah iya, nggih omahe dhewe ra enek upahe. Lha umpama menungso ki iso, anak sing paling pinter, anake guru. Guru ki dhahire lak iso minterne anake wong liya. Anake wong liya dipinterne ngono, ndah ne anake dhewe lak tambah pinter. Tapi apa mesti anake guru pinter? Mboten. Kadang eneng anake guru ki lolo. Ono sekolahane ono kelas peringkatnya sejumlah murite. Iso ngguri dhewe. Lha umpama menungso ki iso, anak sing paling gagah ya anake polisi. Delok bapake gagah ngono. Mestine anake lak gagah. Tapi apa anake polisi mesti gagah? Ora. Kadang anake polisi ki yo cacingene ngono. Iso. Mergo kula sampean iki ora iso, mulane lek apa-apa aja digarap dhewe, ngajak sing iso ya iku Gusti. Carane ndonga minimal maca bis. Wong sampean ape apa-apa lho dikongkon maca bismillah. Nuturi anake kadang diabrak orang nganggo bismillah. Mulane anakmu ora mendo. Kepengin mempan leh nuturi anak, anakmu manut aja lali. Nak, ibu arep ngomong, nak. Bismillahirrahmanirrahim. Manut anakmu. Soale nafsune anakmu kalah karo hidayahe Gusti. Ape nuturi bojo barang yo ngono aja lali. Pak, aku ape omong rungokno. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Manut-manut bojomu engko. Ya kelompokno nang bismillah wae Bu, ora usah ape nuturi bojo kok leren. Ila hadratin Nabil Mustofa Muhammad. Tambah melayu bojomu. Mah sek urip mbok tahlili ngono. Menungso ki asline ora duwe apa? Kabeh kagungane Gusti. Menungso asline ora duwe apa? Mulane lek saiki sampean kok ora duwe apa-apa, aja sedih. Berarti sampean termasuk uang sing isih asli, asli ora gablek. Lho sampean iki duwe apa jajal? Wong nyatane metu nang donya lahir ya udo, ora nganggo apa-apa, ora nggawa apa-apa, ora sangu apa-apa. Duka lek temen mriki nate enten bayi lahir langsung wis nganggo BH. Apa metu perocot ngono langsung karo nyurung rombong bakso nggo modal jualan? Mboten wancane manungsa kira duwe apa-apa. Mulane mergo asline manungsa kira duwe apa-apa, sampean uripe nek pengen tentrem dadi yo manungsa. Maksudnya aja rumangsa duwe, sadari nek kabeh kagungane Gusti Allah sampean mok dititipi ramelok duwe, mesti ayem uripmu. Sing nggarai urip susah iki mergo sampean rumangsa duwe, akhire sampean rumangsa kelangan. Kenek apa rumangsa kelangan? Lah sampean rumangsa duwe. Lah nek wong rumangsa ora duwe, ora bakal rumangsa kelangan. Kelangan apa wong ora gablek? Tiru tukang parkir. Tukang parkir ora tau rumangsa duwe, ndeke mek rumangsa dititipi tok. Mbok dikirimi mobil akeh apik-apik regane larang-larang. Biasa ora sombong, paling yo mek ditata, mobil dijukuk sampai entek resik, yo ora sedih biasa, jukuk-jukuken. Lah iya. Lah sampean kok rumangsa susah iki mergo sampean rumangsa kelangan. Mbah kelangan donya, kelangan keluarga, kelangan waktu, kelangan kesempatan, kelangan kedudukan, kuwi sing garai susah. Lah kok rumangsa kelangan? Lah sampean rumangsa duwe. Mulane lek pengen tentrem,
aja rumangsa duwe. Nah, sadari kuwi titipan. Nenek titipan ramelok duwe, pantes mboten dipamerno. Lha kok ora nyaut to? Ramelok duwe mok titipan kok dipamerno, pantes mboten? Ramelok duwe mek titipan disombongno, pantes mboten? Ya gak pantes blas. Pangkat jabatan kuwi titipan. Ngono nek wong dititipi pangkat sombong. Mlakune ndegek-ndegek. Ditakoni tanggane lho mau jawab malah melengos. Ya kok dhuwur pangkate wong lagi wakil ketua RT. Enten mboten wong dititipi pangkat nang sombong. Enten aku ngerti wonge kok. Jenenge aku yang ngerti Raja Fir'aun. Mulane lek enek wong dititipi pangkat kok sombong kuwi bolane raja. Donya, duit, tanah, apa-apa kuwi titipan ra melok duwe wae Gusti. Enten mboten wong dititipi donya dadi wong sugih nang sombong ngoten niku. Ten kelet nggih wonten. Wonge manggone RT piro? Ora melok duwe kok disombongno. Enek ngono ku. Sugih sithik enek mlaku tijentit. Halo? Nah, terus titipan iki kudu dijogo sing apik. Lek mboten dijogo sing apik, sing nitip mesti nesu. Saman no pasar. Gawa sepeda motor, saman titip nih, tinggal belanja. Bareng saman wis rampung le belanja arep mulih nitik sepeda montore lah kok rusak kabeh. Spione protol, joke jebol kabeh. Tangkine pesok. Saman nesu napa mboten? Ya nesu, saman ki sing nitip. Sing dititipi sembrono ora gelem jaga titipane, Bu. Anak iki titipane Gusti Allah. Lah sampean dititipi anak telu kok rusak kabeh ngono anakmu. Gusti Allah yang nesu. Heh. Kelet iki titipane Gusti Allah, keling iki titipane Gusti Allah, Jeporo iki titipane Gusti. Aja dirusak gara-gara beda pilihan calon bupati yang ngerusak Jeporo. Allah nesu engko. Mbok paham mbok ora ngene iki. Lha kok nek Gusti Allah wis kadung nesu, Gusti Allah iso ngutus makhluk liyane dikon demo. Eh makhluk-makhluk liyane, kalau menungso sing tak amanati tak titipi kae wis dorang genah kae. Kowe nang do demo, Allah ngutus bumi dalam demo pripun carane? Mulet. Bumi dikon mulet sampai Gusti Allah. Dadi gempa. Ya gempa kuwi ya ngagetke ngono kuwi kok. Masa ana gempa kok rek. Rek ngono kuwi. Luluh lantak hancur lebur. Gusti Allah ngutus makhluk-makhluk kuwi. Angin dalem demo kono Jepara. Wong dorang genah ngono. Pripun carane? Wahing. Angine wahing. Aing. Lesus badai topan. Lho. Ora kaget ya wis aku ora niat ngageti. Wek. Ya segara dalem Gusti demo ora biasa kok. Segara kok. Pripun le demo? Ya wis munggah. Akhire gelombang segara munggah. Wis kadung demone tambah gedhe. Iki engko sing mimpin demo jenenge Al-Mukarramah Nyai Tsunami radhiyallahu anha. Kae, awas hati-hati nggonmu ki pinggir segara. Oleh kadung demo dipimpin Nyai Tsunami. Seorang mental yo, engko sing mimpin Profesor Sunomo. Gunung dalem Gusti. Kono nang demo kono. Pripun carane ngentut? Gunungnya kon ngentut. Dus. Ya ora kaget entuk ngagetno. Mendemi ya. Lha iki kok nek wong ndableke ora waras-waras, gunung ora mung ngentut do mencret. Ayo coba. Mulane ayo dijogo sing apik, nggih? Nah, kok saiki tak
Kile piye karepe wong-wonge? Ngaji kok iso ora entuk uwes. Akidah yang ngono tiru Kanjeng Nabi dijogo sing apik. Zaman boleh berubah, akidah jangan sampai goyah. Masa boleh berganti, iman jangan sampai mati. Makasih. Wene iso iki kaya iwak segara kuwi lho. Iwak segara iki ambok bendina dikum banyu asin, tapi iwak ora katut asin. Nah, padahal dikum banyu asin tahun-tahunan, tapi iwak segara kan ora katut asin. Kenek apa? Mergo iwake urip. Dhe. Wong kuwi nek imane urip, kowe najan dikepung maksiat kaya apa, ora bakal terpengaruh. Di pameri tempat karaoke sing apik ajep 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 ora pengin imane urip kok di pameri minuman memabukkan sing wah jarene paling top kae do ngono kae ora pengin ora pengin pameri tempat prostitusi sing wong wedoke ayu-ayu nah nek kuwi mbuh ora pengin imane urip kok. Ora pengen imane urip kok. Lho imane urip kok. Astagfirullahalazim. Ya sing ra normal ya sing ngono kuwi kok iso. Wana imani urip, kaya iwak segara sing urip kuwi kok. Tapi iwak segara kok mati, tergantung, gampang dipengaruhi. Diasin, dikei uyah ya dadi asin, kei lombok ya dadi pedih, disujeni ya dadi panggang. Wong nek imane mati ya ngono, gampang kena pengaruh. Kaya sing ngomong kuwi lho jajal nang ngarepe kuwi. Nek imane mati. Ngono le. Ya Allah selamat aku ora dadi bojone wong kene. Rasanggup aku. Asli rasanggup aku. Heh. Ngono lambene ngono.